Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan Metu Channel. Kali ini saya mau ke Karamba ya lur, tapi ini pakai perahunya Sentot karena rekomendasi dari Darto itu biasanya Sentot. Kalau misalnya perahunya Darto itu ada masalah itu bersama Sentot. Ini perahu ini yang biasa saya pakai ke Kelur. Oke lur, seandainya kalian mau mancing di Karamba itu nanti bisa menghubungi saya ya, atau menghubungi Sentot atau menghubungi Darto, itu sama saja. Masalahnya yang liaran lor, kali ini kalau liaran itu kan baru nggak bagus ya. Kita tetap ke Karamba, kan sudah berapa kali saya ke liaran, untuk saat ini kurang bagus. Kalau ke Karamba itu kan iwake yo mangan juga, terus banyune naik sampomone badhe kuwi iso kok segi arah ngendi wae iso. Tur iwake akeh lur, iwake akeh neng Karamba ki. Ora anu, carane arep golek serinting, arep golek nonongan kuwi neng Karamba ki akeh banget. Lah kuwi delalah to, delalah hari iki ora pati akeh sing mancing. Hanya beberapa orang tok sing mancing. Lah kae praune Darto agak bocor kae, agak kekeban banyu kae, kekeban banyu. Jadi aku tetep manggone nang gone Bram kene iki, etan kono kuwi ya toh. Manggone kono kuwi. Gue kok perahu terus nang Karamba. Mlakune kaya ngene kae ora elok jane. Jan kowe mlaku ning kono kuwi lho, mlaku ning dhuwur Karamba wae sikilmu ndredeg apa neh kon manggul ngono kae. Piye Jal? Iso ora kowe? Kowe nek ora profesional wis jempleng. Nglayur ning kon waduk tenan. Ora elok. Lho, kaya mlaku ning daratan wae. Sontoloyo. Lah kowe mlaku ngono kuwi lho, sikilmu ndredeg. Ora mlaku ning dhuwur Karamba kek manggul sisan. Kae ngusungi sakmono kae lho bolo. Sak perahu ngono kae, sak perahu isine iki pirang-pirang ton sing jelas. Kae. Kayak njokok kayak pirang-pirang Karamba. Jadi diseleh-seleh kayak ngono, seleh-seleh kayak nang ndur-ndur pring-pring ngono kuwi. Lah pring iki padahal ya mung sakmene iki lho. Lho, iki pring telu tok ngene iki, mlakune ngono kae. Lah nek kowe ya ngewel entek entutmu. Alah gampangnya bolong golek. Lho. Iki strike pertama iki. Tetep nila abang, berarti ora usah nganggo lumut tapi nganggone cacing. Adailah wong pertama kok. Kenapa loh? Nonong rapopo lah. Sing penting iwak nyendal penak. Pancen golekane nonong kok.
Kena bola, kena lho, alah nira meneh. Penake ranca mak kene iki. Tut, kena nih. Ya asa upil-upil ngene kena. Nek kita balik kesek iki. Kita balik kesek. Mlaku. Cet. Kena neh. Pokoke sak warnane iwak. Sing penting nyendal. Plung. Wis dipangan meneh. Kandhani kok. Lah. Alah. Nang ndi lah. Kandhani kok penake ranjamak nang kene kok. Lho. Piye nek ngene iki? Kowe ora pengen rene? Kandhani jak bola-bali rene kok kowe kok ora do mangkat. Kono hidup di situ. Sing penting karambakku engko kebak. Lep. Lah penaran sama tapi bayi. Tapi bayi jan. Aduh masak kamen. Tak balik ke kono neh. Aku pelaran sik bola. Arep pelaran sik. Mancing kok ngasak kesel. Piye jajal nek mancing kesel. Loh. Etok sedih lho kamu sedih tok to. Lho sakmono kae. Ya sedih tok sakmono kuwi. Iki seni latok iki sini. Lho. Campur ding duni latok. Sik leren sik bola. Lah nek kowe leren ya to. Sik nek leren iki aja ngasih enek cacingnya sedikit pun masalah enek cacingnya. Engko digawa srinjing kacau. Iki ben kosong sik. Ben kosong sik nang kono kuwi wis. Ben kono sik to dikok banyu. Aduh. Dikok banyu. Lali ranggo banyu mau. Wis. Tur mancing nang kene iki penak. Arep leren-leren iso. Ya toh. Metune kene iki. Harus sholat iso nang karambak kuwi nang omah kuwi iso. Nggone bersih. Nang kene iki lho. Merdeka iki nggone. Penake ranjamak. Harus sholat nang kene iki iso, ya toh. Lah nang kene iki lho bola nek misale mancing kesel. Tur nang kene iki plungnyut. Ning tak baleni neh. Nek nang karambak kene iki khusus praune Pak Darto saka Gundang Legi. Nyabrang kok Ngasinan ora iso. Nyabrang kok Boyolayar ora iso. Isone iso nyabrang kok kono ning ora etuk. Ya toh. Kudu prau kene Pak Darto Gundang Legi, khusus praune khusus. Dadi nek kowe nyabrang kok Boyolayar, kok Ngasinan, kok Jatisongo ora oleh nang kene. Kok Gundang Legi itu pun kuwi kudu praune Pak Darto. Karena ini adalah karamba pribadi, bukan karamba pemerintah atau karamba umum. Jadi itu mancing nang kene wis bersyukur timbangane kowe mancing nang pinggiran ngasek stres. Itu yang mau cilik-cilik. Lah nek mampu lumut nganggo lumut
gede-gede ning ya kudu sabar. Ning saat iki ombak bolo ombak badhe nek nganggo lumut kurang jos. Tapi nek nganggo pelet karo cacing tetep etuk. Aku saja ini lho sak jam irung itu wis pirang-pirang nang kono kuwi, nang lor kuwi. Iya toh. Wis ngono ae. Iki lho hasil akhirku hari ini, Bos. Nek mau ngarep golek serinding, arep golek anu kuwi nang kene iki pirang-pirang. Malah iki mu ya nek timbrine barang rekake. Nang kene iki ya nek timbrine bahan-bahan timbri ngene iki ya enek bahan timbri kuwi. Lho. Pol tak akeh. Iki jarake wektune ora suwe, Bos. Iki campur. Ya nila merah ya serinding ya nonong ngono kuwi iki. Oke, ngono wae. Oke, Bosku. Cukup di sini dulu ya, spot Karamba, pinggiran Karamba. Sing jelas bola-bali tak kandhani to. Nek arep nang Karamba ndang legi, kuwi nang dermaga gondang legi, nang nggon parkiran kuwi lho. Pokoke jam 8 iki berangkat. Lewat dene tak tinggal ya wong masalah kowe ora teko-teko. Ngono lho. Dan kapok. Kuwi deloken. Nek arep golek serinding nang kene iki walah jagatan bolo aku ora plepuk, yakin Kak. Sak nggon-nggon kuwi iki akeh lho, aku itu akeh kok. Akeh tenan aku. Ning yo Jam 8 esuk. kowe jam 8 esuk. Aja kesuwen. Nek kesuwen nunggune repot. Nek praune iki tetep praune dato. Ya toh. Kok gondang lagi reto ya? Kok ngasinan reto ya? Ora itu. Ora itu kandhane ora aku dhewe sing ngomong. Kok ngasinan reto. Kok Boyolayar ya ora itu. Ora itu. Kok Jatisanga ya ora itu. Kuwi penjelasanku ngono kuwi ora masalah kowe kadoan. Kan kreberku kok pro dadi kan protes. Mung lek Darto. Nah, mung lek Darto tok. Rekonge. Saka ngundang legi lak ngono. Oke, ngono ae ya lur ya. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga yang menonton video ini diberi kesehatan, diberi panjang umur, dilimpahkan rezekinya. Oke, saya akhiri sampai di sini dulu. Semoga Anda selalu bahagia dengan keluarga. Sampai jumpa kembali dengan Mitu Channel besok pagi atau besok siang. Oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.